Kanjeng Nabi ku dilarang Gusti Allah untuk memanjangkan matanya, artinya ketertarik karo gebyaring dunya. Ya apa ae lan sing urusan dunya termasuk wong wedok anu segala macam. Kanjeng Nabi ndak. Wong takwa ndak mungkin duwe karep ngawini bojone wong. Iku wong sing takwa. Jadi untuk menunjukkan bahwa adopsi anak itu bukan anak, tidak lalu otomatis statusnya seperti anak sendiri, seperti anak nasab. Terus mahramiah barang itu terus katut barang ndak, tetap lain. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa min dzalika qauluhu ta'ala wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono bagian yang kedua itu diperkirakan terjadinya sesuatu yang tidak mungkin sesuatu itu muncul dari Rasulullah. Qauluhu ta'ala utai dawuh Gusti Allah Ta'ala wa in tuti lan lamun itu diparil diperkirakan wa in tuti lamun naati manut sira Muhammad aksara man fil ardi ing akeh-akeh wong fil ardi kang ana ing dalem bumi yudilluka mongko nyasarake ya aksaru man fil ardi ka ing sliramu ansabilillah saking dalane Gusti Allah. Ini ayat memperkirakan terjadinya sesuatu yang tidak mungkin itu muncul dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti aksaroman, tak mungkin Kanjeng Nabi manut orang-orang banyak itu sehingga beliau akan tersesatkan, itu kan tidak mungkin. Makanya menggunakan wa in diperkirakan. Ini yang Qismul Tsani kemarin. Mu'allif kan membagi menjadi dua. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono ayat yang memperkirakan memparilkan terjadinya sesuatu yang sesuatu itu tidak mungkin muncul dari Rasulullah. Qauluhu ta'ala utai dawuh Gusti Allah Ta'ala fa iyyasha'illah yahtim ala qalbik. Fa iyyasha mongko lamun ngersakake sapa Allah Ta'ala yahtim ala qalbik, yakti nyiking itu ngelak sehingga tidak bisa berbuat apa-apa, diciking sapa Allah ala qalbika ing atase atira, diparil kok Gusti Allah ngesake, itu diparil itu diperkirakan itu tidak mungkin. Gusti Allah tidak mungkin nyiking kalbunya Kanjeng Rasul. Karena kenyataannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kalbunya begitu terbuka, tidak mungkin ditutup kalau Gusti Allah. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono dawuh sing memperkirakan, memparilkan, tapi sesuatu yang diparilkan, diperkirakan tidak mungkin muncul dari Rasulullah. Qaulu ta'ala utai Gusti dawuh Gusti Allah Ta'ala la in asyrakta, diparil kowe kok musyrik, kadang-kadang tidak mungkin itu muncul dari Kanjeng Nabi. La in asyrakta yakti lamun syirik sira layah baton na amaluka yakti bakal muspro temenan apa amaluka amaliro, seperti sudah diterangkan berkali-kali
amal itu bisa berarti, bisa dinilai, bisa diganjar, dikasih pahala kalau yang melakukan itu orang yang iman. Tanpa iman muspro. Jadi wong ketoke kayak sedekah tapi karena dia tidak iman namanya bukan sedekah. Namanya muspro. Nah ini perkiraan pengandaian ya di paril itu pengandaian. Pengandaian terjadinya sesuatu yang sesuatu itu tidak mungkin muncul dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mengandaikan kok Kanjeng Nabi syirik, itu kan ya tidak mungkin terjadi. Tapi nek ana ayat ngene iki. Fakullu hadzil umur mongko utahe sekabehane iki perkara iku iftiradiyatun pengandaian untuk makna Indonesia ya pengandaian kowe gak iso nemokno parilan itu pengandaian mukhalun kang mukhal apa wukuha terjadine umur perkara-perkara yang diandaikan pengandaian yang mukhal itu terjadi. Kanjeng Nabi musyrik ya tidak mungkin mukhal. Gusti Allah kok nyiking kalbunya Rasulullah tidak mungkin. Walayasiku lan ora kena. Ora sah apa nisbatake hadzil umur ilaihi marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? La yatasawwaru jalaran ora iso mbayangno sapa akilun mukminun seorang yang punya akal sing waras sing mukmin ora iso nggambarake ing annahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yutiu iku naati manut sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man ing wong fil ardi ing dalem bumi. Kanjeng Nabi kok ngetutno wong kuwi Kanjeng Nabi ku qudwah sing ditutno. Wa huwa utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku allazi amarallah iku wong sing perintah sapa Allah Gusti Allah man fil ardi ing wong kang ana ing dalem bumi bitaatihi kelawan naati lazi Kanjeng Nabi. Ya. Jadi orang mungkin mbok andaikan Kanjeng Nabi ku taati fa intutik aksara man fil ardi. Kanjeng Nabi naati wong bumi itu mukhal. Sebab apa? Sebab wong ning bumi iku dikongkon taat Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Allah merintahno wong kon taat Kanjeng Nabi. Atiullah wa atiur Rasul. Nah, itu kan kon naati Kanjeng Rasul kok Kanjeng Rasul kok taat karo wong-wong iku kan mukhal. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah taala iki ya ayyuhalladzina amanu atiullah wa atiur Rasul. He wong-wong amanu kang padha iman sapa alladzina atiullah naatono sira Allah ing Gusti Allah wa atiur Rasul lan taata sira kabeh ar-rasul ing utusane Gusti Allah. Itu digandengno paralel atiullah taat Gusti Allah wa atiur Rasul. Jadi kowe nek gak taat karo Rasul ya gak taat mek Gusti Allah. Kowe ngenalno Gusti Allah ya Rasul. Nah, kita diminta untuk taat bukan hanya kepada Allah tapi utusannya yang mengenalkan Allah kepada kita. Jadi tidak mungkin Rasul yang menganut kita, sing manut kita, ya mesti gak karu-karuan. Wong Rasul panutan kok anut, tidak mungkin. Wala yatasawwaru aqilun mukmin lan ora iso mbayangno nggambarake sapa aqilun wong sing waras mukminun sing mukmin
ora iso nggambarake ing ayyahtimallah yen to nyiking ngelak sapa Allah ala qalbi Muhammadin ing atase manahe Kanjeng kalbune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa khali utai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku allazi kang yahtimullah nyiking sapa Allah ala qalbi man ing atase atine wong lam yukmin bi kang ora iman ya man bihi kelawan Kanjeng Rasul. Bagaimana kok Allah menyiking ngelak menutup hatinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Gusti Allah taala itu nyiking atine wong-wong sing gak iman karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawah. Ini orang-orang yang tidak iman kepada Kanjeng Rasul itu khatamallah nyiking sapa Allah ala qulubihim ing atase ati-atine wong-wong kuwi sing gak iman karo Kanjeng Nabi. Wa ala sam'ihim lan ing atase pangrungane dadi budhek atine gak iso nampa kebaikan. Wa ala absarihim gisawatun lan iku ing atase peningale pandangan-pangane wong-wong kuwi sing gak iman karo Kanjeng Rasul gisawatun utahe penutup. Wa hakadha saterusé gitu. Jadi pengandian-pengandian itu mukhal terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti misalnya diandaikan Gusti Allah itu kok nyiking manahe kalbune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa iyyasha'illah yahtim ala qalbika itu pengandian yang mukhal terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena justru orang-orang yang tidak iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang diciking yang dilak ditutup atine oleh Allah taala bahkan dan seterusnya seperti itulah apa jenenge pengandaian sesuatu itu tidak mungkin terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu perlu keterangan-keterangan ya seperti yang akan diuraikan oleh Mu'alib kemarin kan pertama mendatangkan pendapat-pendapatnya para ulama-ulama, kemudian pendapat beliau sendiri. Pendapat beliau sendiri tentang ayat-ayat ya lahiriahnya itu menisbatkan sesuatu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal sesuatu itu tidak mungkin. Itu dibagi dua. Ini yang kedua tadi ini. Qaula qissati Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah itu seorang yang semula diadopsi oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dipupu di anak sampai orang-orang manggilnya Zaid bin Muhammad. Sebelum ada ayat yang menyatakan bahwa Nabi itu bukan ayahnya seseorang dari antara kalian. Itu sedurunge iku Zaid bin Harisah ini anak pupone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia dikawinkan ambekan sahabat yang disukai Kanjeng Nabi. Zaid bin Harisah ini seorang yang dicintai Kanjeng Nabi, dikawinkan perempuan dari tingkatan sosialnya tinggi karena Zaid ini orang yang kesayangan Kanjeng Nabi. Pilihkan jodoh yang dipandang Kanjeng Nabi itu cocok. Tapi nanti ada kisah yang diceritakan di Al-Qur'an. Zaid ini satu-satunya orang yang disebut namanya di Al-Qur'an dari kalangan belakangan ya. Kalau
yang dulu-dulu ada banyak itu. Fir'aun juga disebut. Terus siapa namanya? Azar disebut. Tapi di kalangan belakangan zaman Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Zaid ini yang disebut. Wa min zalika iki masih terusane anu. Iki sing percetakan ae sing gawe judul dikai apik ngene iki. Jadi kaya bab liya ngono. Gak ini teruse sing mau. Jadi min zalika itu diantarane iki. Karena ini yang paling fenomenal. Istilah saiki paling fenomenal pengandaian keterangan dari ayat-ayat yang muskil kalau dibaca sing wong mok ndelok terjemahan Kementerian Agama. Nek gak ngaji wis pusing dase. Noae nyagerno Quran Kementerian Agama. Maca iki wis mesti sirahe ngeluh. Harus ngaji. Mau iki termasuk wa min dzalika. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono ayat pengandaian. Ayat-ayat yang ya mungkin lah itu mbok nisbatno ning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Utawi qaulu ta'ala dawe Gusti Allah taala fi qissati Zaid bin Haritsah, kisah Zaid bin Haritsah. Wa il taqulu lilladzi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alaika zaujak amsik alaika zaujaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa tahshan nasa wallahu ahaqqu an tahsyah. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Dajal maknani model Quran terjemahan Kementerian Agama. Wa iltaqulu. Dan ketika engkau berkata Muhammad lillazi an'ama, kepada orang yang telah memberi nikmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase allazi wa an'amta alaihi lan paring nikmat sira alaihi ing atase lazi kowe ngendika amsik ngekero sira alaika ing atase sira zaujaka ing bojomu, jangan lepaskan. Amsik alaika zaujak itu jangan lepaskan, pertahankan istrimu itu. Wattaqillah lan takwa sira ing Gusti Allah. Mentara wa tukhfi fi nafsika, lan menyembunyikan kau ndelikno sira fi nafsika ing dalem awak dhewe ira, ndelikno maing barang Allahu kang utahe Gusti Allah iku mubdihi ngetokno ing ma kowe ndelikno barang Allahu kang utahe Gusti Allah iku mubdihi mendedahkan ngetokno ing ma wa tahsyan nas an kowe sungkan wedi annasa ing manusa, padahal wallahu ta'ala Gusti Allah iku ahakku luwih berhak antahsyahu ing yen to wedi sira sungkan sira ing Allah.
titik koma. Falamma qada Zaidun bareng wis ngrampungi menyelesaikan sapa Zaidun Zaid minha saka bojone zaujake iki. Bojone iku asmane Zainab ya. Garwane Zaid bin Harisah itu Zainab dari kalangan sosial yang tinggi lah. Cara kene ya ningrat apa piye ngono Zaidan tinggi. Bareng ngrampungi sapa Zaid minha saking Zainab wataron ing manane wataron ya keperluane artinya wis ora di kendaki sebagai istrinya lagi. Zawajnaka mongko ngawinke sapa panjenengan ingsun ing sira ha ing bojone Zaid bin Harisah mau Zainab likai layakuna supaya ora ana alal mukminina ing atase wong-wong mukmin ini untuk pelajaran kepada orang-orang mukmin supaya ora ana apa kharajun sungkan rumangsa gak enak kabeh mangsa dosa fi azwaji adiyaihim ing dalem bojo-bojone akon-akonane mukminin idza qada nalikane wis ngrampungi ya azwaju aduat ya adiyaihim minhunha saking azwaj idza qada tekane wis ngrampungi ya adiyaihim minhunna saking azwaju adiyahihim wis ngrampungi nyelesaikan wataron ing karepe iku mau wis ora didadekno bojone nek wis dipegat lah gampangane ngono wa kana lan ana apa amrullahi perkarane Gusti Allah iku maf'ulan terjadi apa yang ditulis di Lauhil Mahfuz yang dikendaki Gusti Allah pasti terjadi. Jadi iki nek nganggo kowe maca anune rasane kowe nek maca terjemahan Qur'ane Kementerian Agama. Tuh. Tuturkan ketika kamu mengatakan kepada orang yang diberi nikmat oleh Allah dan kamu beri nikmat. Nikmatnya apa wong iki? Diakoni anake Kanjeng Nabi Muhammad. Itu kan nikmat yang luar biasa. Itu Gusti Allah sing paling nikmat sebegitu dan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mengaku dia anaknya. Maksudnya Zaid. Ketika kamu mengatakan kepada Zaid, orang yang mendapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapat nikmat dari kamu. Kamu mengatakan pertahankan istrimu. Soalnya Zainab itu bro. Nek cara Jawane elek. Nisbatnya dia itu orang yang berstatus sosial menengah ke atas. Kawine karo wong sing anak pupon, enggak jelas. Wong tuane sapa dipek anak karo Kanjeng Nabi enggak jelas sapa ngepeke kondi. Budak apa-apa enggak jelas. Dadi wis perengat-perengut ngono ae sampe bojone iku. Nutup apa lawang barang dijederno der ngono. Lemari barangnya nutup jeder, buka jeder, prodong-prodong ngono. Bojone teko ya ora dialoni gak apa. Gak ana wedang kopi. Dhewe. Oh, sengol anu gak karuan. Lah itu gak enak kabeh. Saya itu gak enak kabeh. Iki bojo kok ngene iki piye. Dene yang rumangsani lah aku anak pupon ayo. Oh, pantes. Wadul-wadul mek Kanjeng Nabi wong sajakane Zainab mboten bahagia kalih kula nek Kanjeng Nabi
Pundi nek kula kula pegat mau ampun, aja pertahan. Amsik alaika zaujak watakillah. Aku bojo kudu mbok apik. Kowe wis dinikahno dengan asma Allah. Takwa Gusti Allah. Nah, yang kini itu bisa memberi kesan yang bisa negatif. Karena ada terusnya wa takhfa fi nafsika mallahu mubdihi. Itu bahkan ada mufasir yang maknanya negatif. Kanjeng Nabi ngendika pertahankan istrimu, tapi ning gone atine jane kepengin ngawini Zainab itu. Tapi itu gak ditokno. Sing ngetokno Gusti Allah. Iku jarene sebagian mufasir yang gladra iku ya. Lah kok medi digunjingno menungsa, bule kok pimpinan kok ngawin anak bekas anak buah ngono. Kowe kuwatir ngono. Gusti Allah luwih pantes luwih berhak untuk dikuatiri, disungkani. Sungkan mbek menungsa ora sungkan mbek Gusti Allah piye? Bareng wis dipegat Zainab oleh Zaid dikawinno ke Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo Zainab. Ya. Lah tujuannya apa kok ana kedadian ngono iku? Anak pupone dikawinno karo wong wedok bareng dipegat terus dikawini dhewe. Nek ning nggone lahiriah sing ora nganggo ilmu hakikah barang. Ya iku kan mesti dicatur wong kan. Iku piye pemimpin ngono. Kok terus padahal itu semua yang terjadi pada Rasulullah dan sahabat-sahabatnya itu padahal itu merupakan hakikat dari pelajaran-pelajaran untuk orang-orang mukmin sebelumnya. Jadi ono zaman Kanjeng Nabi kok ono sing dijilid, ono sing dirajam segala macam itu. Anggo supaya kita bisa lihat dengan nyata lah. Jadi prakteknya piye hukuman ini? Prakteknya piye hukumane wong zina? Prakteknya piye wong sing zina moksa tapi turute? Itu ada contohnya kabeh pada zaman Kanjeng Nabi. Nah ini juga ada orang ngakoni anake dikawinno, bojone dipegat, dikawin karo sing ngakoni anak. Itu nek ning kene disebutkan likai layaku no alal mukminina haraj. Supaya wong-wong sing ngaku-ngaku anak dudu anake dhewe mbok akoni dadi ngadopsi anak terus dikawin anake terus dipegat iku sing ngadopsi iku kena ngawin karo apa bekas bojone upane iku diadopsi karena tidak ada mahramiyah nih kono, nggak ada mahram. Itu pelajaran itu kan cetok, jadi orang bisa melihat dengan jelas. Maka ketika Zaid sudah megat terus dikawin ke Kanjeng Nabi, orang-orang terus nek ngono anak bojone anak puponku sing dipegat itu bisa tak kawin aku, tidak masalah, tidak ada mahramiyah. Kalau itu sudah kehendak Allah pasti terjadi. Faqat akhta'a ba'dul mufassirin. Ini komentari mu'allif terhadap beberapa mufassir yang dianggap keliru. Faqat akhta'a mongko teman-teman keliru sapa ba'dul mufassirin, sementara para mufassir fi tafsiriha ing dalem nafsiri ayat iki. Ada sementara mufassir yang keliru menafsiri ayat ini. Apa kata mereka? Waqala ngucap sapa ba'dul mufassirin inna maknaha setune maknane ayat iki
iku annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a Zainab bareng ningali ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningali Zainab ing Zainab ajabathu mongko menarik hati ya Zainab ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wah bareng ningali Zainab Kanjeng Nabi tergiur. Wah. Iki jarene Ba'dul Mufassir. Wa tamanna lan angen-angen nglamun mengharapkan ya Kanjeng Nabi ayutalliqah ing yen to nalak sapa Zaid ha ing Zainab la ayutalliqah yen to nalak ing Zainab sapa Zaidun Zaid wa akhfalan menyembunyikan delikna sapa Kanjeng Nabi fi nafsi ing dalam awak dhewe Kanjeng Nabi hadzil umniyata ing iki angen-angen lamunan iki nglamun kok dipegat mono Zainab tak kawin aku. Iki jarene Ba'dul. Tapi kowe nek maca terjemahan Kementerian Agama kira-kira kowe yang duwe pendirian ngono kira-kira. Mesti batinu ngene. Wa annahu lan setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yakmuru perintah Kanjeng Nabi Zaidan ing Zaid bi imsakiha kelawan ngeker Zainab mujamalatan untuk basa-basi. Pokoknya mereka anu lah, ya kayak orang munafik berarti. Kalau jadi tamu gak mulai-mulai, bareng pamitan, kesasar mawon. Iku jenis mujamalatan, iku mujamalah ngono. Iki kan, wah, itu seuzan dengan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Walau kana hadza sahihan lamun ana apa hadza iki ucapane Ba'dul Mufassirin iki kok sahihan bener lakana fihi a'zamul haraj yakti ana fihi ing dalem Kanjeng Nabi apa a'zamul haraj luweh gedhe-gedhene sungkan karat wa ma la yaliku bihi min maddi ainaihi lan barang layaliku kang ora patut bi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bayane min maddi ainaihi nyatane ing memanjangkan pandangan kedua matanya artine ngelirik-ngelirik nyawang-nyawang malah tamuddanna ainaika iku ana dawuh dilarang untuk memanjangkan pandangan. 5 marang barang naha kang nglarang sapa Allah anhu nuhya 5 marang barang nuhya kang dilarang ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu saking emah bayane mah min zahratul hayatid dunya nyatane gumebyaring dunya Kanjeng Nabi ku dilarang Gusti Allah untuk memanjangkan matanya artinya tertarik karo gebyaring dunya ya apa ae lan sing urusan dunya termasuk wong wedok anu segala macam Kanjeng Nabi ndak walakana hadza nafsul hasad. Jadi nek iki omongane sementara mufassir itu benar, berarti Kanjeng Nabi itu melakukan sesuatu yang luar biasa. Ya. Nyung wong manusa ae mesti sungkan iki kok luar biasa. Mergo Kanjeng Nabi kalau benar seperti omongannya mufassir, berarti Kanjeng Nabi itu tidak patuh mbek Gusti Allah sing melarang untuk tidak tertarik kepada gebyaring dunia. Walakana hadzan nafsul hasad al malmum. Lan yekti ana apa hadza iki iku nafsul hasad. Nek Kanjeng Nabi kok seperti apa yang mereka katakan, Kanjeng Nabi mempunyai
ketertarikan kepada Zainab dan mengharapkan supaya suaminya megat ben iso dikawin ndekne. Lho iki kan nafsul hasad, jiwa yang dengki, hasud, al-madmumi sing dicela. Alladzi la yardahu wa la yattasimu bil azkiya. Sing ora ngridani ing lazi wa la yattasimu bilan ora tersifati bi kelawan lazi sapa al atqiya wong-wong sing takwa. Wong takwa ndak mungkin duwe karep ngawini bojone wong. Iku wong sing takwa. Pakaifa sayyidul anbiya, sayyidul atqiya. Monggo kepriye iku pemimpine para nabi-nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong-wong sing takwa, kiai-kiai biasa ngono ae ora mungkin. Bojone santrine misalnya, mbok dipegat tak kawine aku. Ngono kan. Iku ae ora pantes blas. Iki Kanjeng Nabi ya. Apa meneh? Pakaifa. Ya. Bisa yidil anbiya. Jadi itu benar itu kat akhta'a ba'dul fasirin. Qala al-Qushairi. Imam Qushairi malah nemen dawe wa hadza iqdamun azim min qailihi. Utawi iki ucapan yang seperti itu, seperti ba'dul mufassirin, iku iqdamun azim. Iku merupakan kemajuan sing nemen. Omongan sing wani-wani kok kewanen mingko ili saking wong sing ngucapake hadza sing ngucapake iku kewanen tenan wani-wani ini lho ora trimo kewanen ikdamun azim wakilatu ma'rifatin lan sedikitnya sithike pengenalan bihaqqin nabi kelawan hak Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi fadlilan kelawan keutamaane Kanjeng Nabi mesti gak pati kenal iku mufasir itu mbek Kanjeng Nabi tidak begitu tahu hakikatnya Kanjeng Nabi itu kayak apa keutamaannya kayak apa wa kaifa yuqalu ra'aha fa ajabatu bagaimana wa kaifa qala wa kaifa yuqalu kepriye yukalu diucapake apa omongan ro'aha pak ajabat Kanjeng Nabi ningali Zainab pak ajabatu mongko tertarik menarik hatinya sapa Zainab hu ing jadi wong Arab nek muni kowe tertarik dia ajabatka kowe sing tertarik tapi tembunge ajabatka kowe pakanan iki tuk dibuka kowe seneng niku kowe seneng pakanan iki kowe nek muni tuk dibuka lah tuk jibune ora kok lauk jibu lah tuk jibune aku ora seneng lha wong iki kok mufasir kok muni ra'aha fa ajabatu Kanjeng Nabi ndelok Zainab terus tertarik. Begitu lihat Zainab tertarik, terus ngelamun, pegat mono udah tak kawin mbek aku lho. Iki jare ini mau tuh. Iki menurut Imam Qushairi ku kenemenan nih gitu emang. Dia ini nggak ngerti apa ya? Dia nggak ngerti. Kaifa yuqalu ra'aha fa ajabatu bahaya kalau utai Zainab iku bintu ammatihi. Zainab iku mono sing dikawinno karo Zaid itu bintu ammatihi. Anak wedoke putrine bulike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok lagi begitu tertarik terus dia kepengin ngawini. Ya ono ya ini Kanjeng Nabi gak roh piye anake bulike iki. Kok lagi roh terus ajabatu ra'aha fa ajabatu yo rohane wis blak wis ya ono ya ene
Nanti dikawinno mbek Zainab barang itu. Kan gak roh piye. Walam yazal wa hiya bintu ammatihi walam yazal lan ora gingsir-gingsir Kanjeng Nabi ku ya roha. Terus ningali terus ing Zainab mundu wulidat sejak dilahirno. Sejak lahir Zainab Kanjeng Nabi wis mesani sing jenenge Zainab iku kok ujug-ujug tertarik piye. Ngerute piye kon mufasir itu. Balakanan nisaan ora ana sapa nisa wong-wong wadon nalika iku yahtajib minhu. Nah ana sing hijaban. Sejak Kanjeng belum turun hijab bareng sampai hijab itu Kanjeng Nabi ngelihat Zainab. Yahtajibna minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku zawajaha ngawinno Kanjeng Nabi li Zaidin marang Zaid. Kok dilakawinno bareng Zaid lah apa? Kalau aradaha walau arada lamun ngersakno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing Zainab lastofa li nafsihi yekti milih sapa Kanjeng Nabi ha ing Zainab li nafsi kanggo awak dhewe Kanjeng Nabi qabla Zaidin sadurunge Zaid. Begitu. Nek ini bareng nyawang. Lha biyen dikawin gak apa-apa Kanjeng Nabi. Nek kok dikene Zaid apa? Nek Kanjeng Nabi tertarik mosok sakwise dikawin ambek Zaid sadurunge ora. Nah, nek padha-padha tertarik, lah apa dikene Zaid? Kawin dhewe lak wis ngono. Nah, ini enggak ada persoalan. Logis sekali. Kalau aradaha lastafahu li nafsi qabla Zaidin. Wala farihat lan yekti mesti seneng banget sapa Zainab bidzalika kanthi mengkono-mengkono dikawin mang bimala zazida alai lawan barang lama zidakan ora ana tambah-tambah alai ngatasé wah mesti senangnya bukan main maksudnya bimala mazida alai itu senengnya mesti bukan main Zainab dikawin karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khususe wa anna lan stune Zainab iku mata zawajat ora awin ora kersa kawin sapa Zainab bi Zaidin kelawan Zaid illa taatan kejaba taat li amri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang perintahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau kersa dikawinno karo Zainab karena ingin patuh kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam karena patuh kepada Rasulullah itu nilainya juga tinggi sekali meskipun dia enggak pasti cocok dengan Zaid itu karena itu mau. Lalu bagaimana menafsirkan ayat seperti yang tadi ditafsiri keliru oleh sementara mufasir tadi? Wal haqqu tawi sing bener alladzi nadinullah alaihi beragama nadiriku sapa kita ing Allah taala alaihi ing atase ladi artinya yang secara agama secara hamba Allah itu yang benar wa annallaha ta'ala iku annallaha ta'ala setune Gusti Allah taala kana qad a'lama nabiyahu ana sapa Gusti Allah taala qad a'lama teman-teman wis meruhake sapa Allah nabiyahu ing nabine Allah sallallahu alaihi wasallam diweruhake anna Zainab satune Zainab satakunu bakal ana ya Zainab min azwajihi termasuk garwa-garwane nabihi ba'da Zaidin sakwise Zaid.
Hikmahe apa? Li hikmati tasri'iyatin, krana hikmah sing bangsa tasrek, bangsa keagamaan. Asyarat ilaihal ayah, sing merohake, sing menunjuk, sing isyarat ilaiha marang hikmah tasri'iyah apa al ayatu ayat itu sendiri fi akhiriha ing dalam akhire ayat likai layakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim, ya. Jadi untuk menunjukkan bahwa adopsi anak itu bukan anak, tidak lalu otomatis statusnya seperti anak sendiri, seperti anak nasab, terus mahramiai barang itu terus katut barang, ndak, tetap lain. Nah, belakangan nanti malah dihapuskan itu, ada mupu-mupu anak barang itu. Nah, itu banyak orang yang mengadopsi anak itu terus seolah-olah anaknya sendiri. Terus disusoni barang ngono biasa lumayan. Bisa ana mahramiah rodok barang. Nah, iki nek orang kan piye? Itu arang-arang diterangno iku adopsi. Nah, itu pelajaran yang ketok moto. Orang jadi ngerti persis, oh nek ngono anak akon-akon itu tidak seperti anak sungguhan. Buktine bojone dipegat iso dipek, tidak terhalang. Anak dhewe kan ya lucu. Ana Zainab satakun min azwaji ba'da Zaidin li hikmatin tasri'iyatin asyarat ilaihal ayatu fi akhiriha. Wa kana Zaidun yasku katsiran. Dilalai wa kana ana sapa Zaidun Zaid iku yasku. Podal wadul sering mengeluh sapa Zaid. Wadul Zaid itu yasku, wadul katsiran awan sering. Asiran itu akeh iku artinya sering bolak-balik wadul ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Madulna apa? Madulna adama istiqrarihi, ora anane ketenangane Zaid, wartiyahi lan kepenake Zaid lizawaji biha terhadap perkawinannya biha kelawan Zainab. Mboten enak kabeh kula perengat-perenguti mawon. Wa zalika utai mengkono mau liwujudi fawarik adidah. Kenapa tidak merasa istiqrar, tidak merasa tenang, ora jenjem embek garwane iki. Nah mergo sing wedok yo mergo mok naati Kanjeng Nabi, sing lanang juga mok naati Kanjeng Nabi. Sejatine liwujudi fawarik adida. Krana anane perbedaan-perbedaan sing banyak, sing wewilangan. Bainahuma antarane Zaid lan Zainab. Taj'alu kang dadekake ya fawarik adidah, dadekake al-iktilafa ing rukun wal insijamilan padu, didadekake baidan ado. Jadi untuk rukun insijam itu harmoni lah, harmoni. Untuk harmoni itu jauh sekali. Karena apa? Karena banyak perbedaannya. Dari kelas, cara anune apa konsep kelas-kelas itu ada. Zainab dhuwur, ndekne rendah. Pakana kulama sakaha ila Rasulillah, mongko ana kelakuan kulama sakaha semongso-mongso wadul mengeluh
komplain sapa Zaid madulna ha ing Zainab ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu selalu ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang Zaid amsik alaika zaujak. Setiap kali Zaid mengeluhkan istrinya, Kanjeng Nabi selalu mengatakan amsik alaika zaujak. Ngekero sira alaika ing atas sira zaujaka ing bojomu wattaqillah lan takwa sira ing Gusti Allah. Wa akhwalan nyingetake menyembunyikan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minhu saking Zaid fi nafsi ing dalem pribadine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nyingetake menyembunyikan maing barang aklamahu sing maringi pirsa hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma apa iku bayane min annahu saking setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saya tazawwaju bakal ngawini sapa Kanjeng Nabi ha ing si Zainab mimma saking barang Allah kang utahe Gusti Allah iku mubdihi ngetokno ing ma wa muzhiruhu lan mertelakno mendedahkan ing ma bita tamamit tazawuji kelawan sempurnane terjadinya betul-betul perkawinan bitamamit tazawuji kelawan sebenar-benarnya perkawinan wa tolaki Zaidin lan tolaki Zaid laha marang Zainab. Jadi itu maksudnya gitu. Kanjeng Nabi wis diparingi pirsa karo Gusti Allah taala isine Lauhil Mahfuz kowe iku bakale kawin karo Zainab. Tapi tidak mungkin toh itu dikandakno karo Zaid kan tidak mungkin. Sapegat ae wong iku catetane ning kono iku bakal kawin karo aku. Wah yo remuk redam iku. Ngono Kanjeng Nabi. Wa hadza monggo utahe iki minhu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku tamamul adab wa dzauq. Iku sempurnane etika. Kanjeng Nabi etika disembunyikan tidak diberitahukan. Wadzauq lan perasaan. Kanjeng Nabi itu orang yang sempurna. Tata kramane, perasaane. Nah mungkin lah. Santrine dikono-ono kan ya lara kabeh. Wa kamalul ihsas lan sempurnane perasaan fi muraati syuuril akharin saking memperhatikan perasaan-perasaane wong liya. Saiki ku larang-larang pemimpin sing memperhatikan perasaane wong. Bapak dekne wong gedhe terus geneman sak karepe dhewe ning ngene rakyate. Padahal rakyate ya piye mesti lara atine nek di apa disinggung perasaane barang. Kanjeng Nabi Nabi. Kanjeng Nabi menjaga betul jangan sampai orang itu tersakiti oleh beliau. Nanti. Wong Kanjeng Nabi ku nek mbok bisiki ngono. Kanjeng Nabi kula badhe matur bisik-bisik. Ya piye? Kowe bar bisiki itu Kanjeng Nabi ndak akan narik itu. Sebelum mulut kamu tarik. Badhe bisiki jenengan, ya piye? Bar bisiki iku wis bar bisiki iku. Kanjeng Nabi gak narik gini. Karena khawatir menyinggung perasaan. Kok aku kesusu narik iki engko ndang ijazah sing dibisikkan lagi itu. Sampai segitu Kanjeng Nabi itu. Lah iki kaya ngene iki ya. Itu menunjukkan Kanjeng Nabi betul-betul mura'atun syu'uril akharin. Ma'anahu sartane setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lau qala. Seandainya
dawuh sapa Kanjeng Nabi lahu marang Zaid, innallaha setune Gusti Allah iku akhbaroni ngabari sapa Allah ing ingsun bi anna Zainaba lawan setune Zainab satakunu iku bakal ana Zainab ana iku zaujatan li dadi bojoku li kedue ingsun ba'daka sakwise sliramu. Nek Kanjeng Nabi ngendika ngene niku anak pupane piye? Lama kana alaihi min haraj. Ora ana alaihi ngatasé Kanjeng Nabi bidzalika ing dalem mengkono-mengkono harajun. Bukan. Alaihi ngatasé Zaid. Zaid itu tidak akan apa-apa ini. Ya pemene. Zaid iku Gusti Allah ndhawuhi yang bakale bojomu iku engko dadi bojoku nek esuk. Kan gak apa-apa. Tapi Kanjeng Nabi ora, malah kon amsik. Ini tidak diberitahukan. Akhfa. Walidha krana araiki fa innallaha mongko stune Gusti Allah guna ana ing kene yamtadihu ngelem muji sapa Allah fihi hadil mangqabah ing dalem Kanjeng Rasul muji hadil mangqabata ing iki apa karakter yang baik itu karakter yang baik. Wa yusni alaihi lan ngalembono sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mauqifahu ing posisine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadza iki wa hadza utawi iki iku makna kaulihi makna dawuhe Gusti Allah taala wa tukhfi lan nyingetake siramu Muhammad menyembunyikan fi nafsika ing dalem awakira ma ing barang Allahu kang utahi Gusti Allah iku mubdihi ngetokake ing mau tidak mau Gusti Allah akan ngetokno bagaimanapun kamu akan sembunyikan dari Zaid. Wa yu'ayyidu hadza ma jaa aniz Zuhri wa yu'ayyidu lan nguati apa hadza iki ma barang wa yu'ayyidu lan nguati mendukung hadza ing iki apa ma barang jaa kang tumeka ma barang ma keterangan jaa kang tumeka aniz Zuhri saking Imam Zuhri qala dawuh sapa Az-Zuhri orang mufassir terkenal ini Zuhri nazala Jibril ala nabi mudun sapa malaikat Jibril ala nabi yang atas Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'limuhu paring pirsa ya Jibril hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annallahu satune Gusti Allah taala yuzawwijuhu arep ngawinake sapa Allahu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahsin ing Zainab binti Jahsin. Zainab binti Jahsin ya garwane Zaid bin Haritsah mang. Padzalika mongko utahe mengkono-mengkono mau iku allazi akhfa sing nyingetake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi nafsi ing dalem awake tidak diberitahukan Zaid tidak diberitakan siapa-siapa. Itu apa yang dikatakan malaikat Jibril kepada beliau menurut Az-Zuhri. Wa yusakhihu hadza wallahu a'lam.